pangestunipun menika berkah barokah mugi-mugi rezekine tambah kathah. Menika sedaya warganipun diparingi ayem tentrem gemah ripah lo jinawe ngaten nggih. Amin. Niki pamundutan salajengipun wonten ayo Bu, capek gunung. Lho iki woh apa kok MC sing ndokap sing ndakap ae kok ana jalukan kok mana plorak ae. Aku sing ditanggap sing bathiake iki. Nyalo nek sajake kowe hebe. Iki lho nek sajake ora trimo. Lah timbang ngundha Lombok mang lho. Lah iki padha karo ngundha Lombok sedina. Lah gak penak ampun mboten usah kula. Nyo. Lho asal tak wehno tenan, umpama tenan aku lah yo getah. Dane kok. Ya otone kok. Mas. Dhewe ana riyo kandhane yo. Kon balik ngono mbokane. Mas, iki mang jarene Mbak Ria pun sancang mbek aku lho, Mas. Wau pun kula cancang kok iso ucul ngono jare. Ayo. Capek gunung ndang dibuka mengke tak. Monggo parenan edang lho Bu jenengan nggih tok kancang. Oke, tak paringi. Crit. Saben bengi nyawa. Nah. Tak golekno dhuwit neh tambah maning lah. Sinten Bu? Wis aku anggere ana takrak renes lah. Nggih, ya Allah. Seneng aku ngene iki, Bu. Sing pundi, Bu? Mriki. Ya Allah, ya Allah. Iki dhisik ndak mbobokane no. Damput iku kok. Wis nyantek wis ora usah ngetekno lambe. Pak Yanto. Wis jejeri. Nggih, Pak Yanto. Jejeri tok ya apa krasa. Nggih, dalemipun pundi, Pak? 100.000 jejeri tok. Oh, Karang Tawang mriki. Sajake kok ndredeg, Pak? Masuk angin. Cindil laras. Ndredeg kok nek mbok demek ra Mboten usah ndredeg, Pak. Mboten aja tenanan nek demek apa jangan. Mboten. Ditemplek notok ae. Mboten kula mau saiki Los ngene kok. Kok saiki tok ngeten kok tak demek niki kok rada anget ngoten lho, Bu. Ndang diangkat mbak Mang. MC ku kok ra gelem mumbul iki. Iki jane bagian apa kowe? Aku gantuk DP dhewe. Ayo ngadeg. DP sik ah. Iki tak jalukna Pak Yanto. Aja Pak Yanto terus ah. Pak Amit Mak niku Pak nyuwun DP. Pak mboten no Pak. Lah yo. Piro? Jenengan mau kan nyuwun DP, iya. tapi janji nek wis di DP mumbul lho ya Mas. Iya, tetep mumbul. Ya iki diparingi Pak Yanto, wis sesuk nggo tumbas susu. Berkah barokah Pak nggih. Aja mirang-mirangno wong nek dikae iki ndang diadahi blus Mas, jenengan mau kan pun janji to. Desa ora. Lah kene oleh mbone setongkas oleh loro. Ora apa-apa Mas, terimani wae. 2000 iki kok sampean mulai tumbasno karbit, lah bar kuwi tunggale imbu karo karbit kuwi mau. Dadi abang dhewe kok mateng lho Mas. Niki yo kurang do lincah. Lah iki kok tak lebokno 4 D dadi ya. Dadi apa? Dadi apa iku? Dadi duwe 4 D kok. 4D? Ten nganten di ngantene ndi? Malah rekap. Ten nganten. Pun bobok Mas. Apa nek piro Mas? Iki mang dina apa ya Mas? Mang dina Senin apa? Dadi 18 juta. Lah iya iki mang Senin apa? Kok Senin Minggu. Oh ya Minggu. Yo, panjer sakjane lah, gak apa-apa. Yen nama macan
Jenggilan wae kakan pola yo ngene iku. Bocah anggere kakean setilah iki yo ngono kuwi. Walat karo Pak Yanto kowe. Mula to mula, niatmu diparingi rezeki apa mbok wong rekap kok, Mas. Yo kuwi. Ya itu ya kuwi mang. Ngantek kudu slering, Bu. Gunung ha ha gendong lompat enak kok. Asaku ora gak rasa lere. Isih dhuwur nek mlumpat. Ora ngono sik. Entukmu sendal Meli ki mang ngondi? Masa MC kondang sendale Meli, Mas? Ya Allah. Jos. Apik. Sing penting gawe bunga ae, ibu iki dogon gak ngantuk. Nggih. Merek ora penting. saya lemes ki. Oh, Rin, Birin, eling lho ya. Ah, Aku anak meja kecil-kecil selapan ngerti, iki rasa macem-macem. Duh, niki ingat lho, Bu. Oh, nggih, terus selapan iki putrane jek cilik. Turun mesin neh. Nek ora wis dudon nah lho. Ora ngono bojo. Donga sing apik dongakno anake rek dudoi lho. Bu. Kula pun garwa kalih. Kalih sinten? Oh, ya isih kae. Ora ngono aku gumun bojomu kok reden, Mas. Monak, manake. Genah marah ayo. Riman ya, Mas. Ayo bacotno Dik. Panah tak madhep rono cah gen krungu ra. Malah kaya apa iku? Astagfirullahaladzim. Ayo jek balen ngono. Dere barongan. Oke, Jos. Gua ngger barongan kok tak bayar 50.000 dhewe ya. Oke. Oh, barongan 50.000 ambek aku lho Mas, berarti dadi 100. Lah aku kan joget. Pelok melok ae iku lho. Panas hujan. Ngono lho Bu Anton. Dipanasi, Ibu, monggo lho, Bu. Ora gedok apa? Aleng. Barongan nggih, Pak nggih. Capi gunung. Ayo.
Matur nuwun. Nggih matur nuwun Bapak, Ibu nggih. Mas Birin. Mas Birin niki sadar napa mboten niki? Mas Birin. Halo. Mas, keleng aku sapa? Loh, iki ndak kesurupan. Mas Birin. Halo, Mbah. Halo. Wilujeng dalu niki sinten nggih? Kok nganggur iki? Iki keluargane mang dikabari ta ora iki? Idokno ge lega lek idokno. Halalala. Gusti diboleh kok kaya ngene ya. Nah, wis rasa piye? Mas Birin, sadar Mas. Dua, nyoh. 100. Nah nih. Monggo lho, Bu. Nah, lah lo mana ya Allah Gusti ra kaya bengi iki golek rezeki ngene genahe mi. Oh gak watoke iki mekar iki. Betul mekar jenengan nggih. Lah sampeyan sesuk bayar mekar. Arin Birin, kowe ku kok digolekno dhuwit nggo bayar mekar sesuk ngono. Ha iya. Dadalah, kowe kemana gak bareng ndak oleh kaya. Sesuk lo nggo nyukokno susu anakem. Ah Semar. Loh, iki nang ndi jolane kok? Karek lempuk tok yo. Karek lempuk-lempuk tok iki. Lah wis saiki lho abang. Ayo bacotke, Mbah. Piye? Oh, Mbak ngono, aku Jani. tambah kon ngebari. Nadian wadyahan sarta lan timon sikyarane bangun kajarane hino mane banyu lah kok mbok syuting terus endut parak rono lho kok. Ben kanan cantik, Bu. Hah, wis saiki ne puas kowe. Action sing suwantik.